Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa 'allimna min ladunka 'ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabi asma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, ngajine nerusno bab sabar lan ridho dari balak. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza ahabballahu 'abdan ibtalahu fa in sabara ijtabahu fa in radiya istafahu. Bapak, Gusti Allah nek demen ning hamba mesti dicoba. Nah, dicoba sabar dipilih. Nah, dicoba ridho dipilih. Kapane dicoba sabar ridho di sepuro dosane diunggahno derajate. Derajate munggah. Nek ora sabar maka ujian itu merupakan siksaan yang dipercepat di dunia. Iku jaminane niku. Nek kapan sabar dipilih, nek ridho dipilih, di sepuro dosane munggah derajate. Tapi nek ora sabar, ora ridho, maka ujian itu merupakan siksaan yang dipercepat di dunia. Terus Bapak, kula badhe nyeritano kakak beradik. Yang satu diberi oleh Allah kehebatan berupa Ismul A'zam. Yang satu diberi oleh Allah berupa Al-Hikmah. Sing sitok diusi Allah gak sabar. Naudzubillah, akhire sedo gak nggawa iman. Sing sitoke diuji Allah sabar ridho, diangkat derajate oleh Allah sampai namanya tercantum di dalam nama surat Al-Quran. Bapak sinten Bal'am bin Ba'ura dengan Luqman Hakim bin Ba'ura.
Luqman Hakim ambek Bal'am niku bapake jenenge Ba'ura. Ba'ura niki ponakane Nabi Ibrahim. Ba'ura bin Nahur. Nahur niki sedereke Nabi Ibrahim. Nahur bin Taroh. Taroh niku bapake Nabi Ibrahim, nggih bapake Nahur. Bapak Ibrahim gadah putra Ishak, Ishak gadah putra Yakub, Yakub gadah putra Nabi Yusuf. Nahur niki gadah putra Ba'ura. Ba'ura gadah putra Luqman Hakim ambek Bal'am bin Ba'ura. Bapak Bal'am niki diberi Allah satu kenikmatan yang sangat besar. Geniku Ismul A'zam. Karena diparingi Ismul A'zam, Bal'am niku nek ndonga. Dungane dereng sampai tutuk, ijabah mun mudhun. Nek ndonga dungane dereng sampai tutuk, ijabah mun mudhun. Paham? Para bapak akhirnya kena coba. Kena coba ana wong-wong kafir, wong-wong kafir padha njaluk donga. Saking dongane mustajab terkenal. Akhirnya wong-wong kafir niki padha njaluk donga. Soale napa? Daerah wong kafir ngene ku bumi Kan'an niki badhe diserbu Nabi Musa. Diserbu Nabi Musa kalian Bani Israel yang mukminin. Terus kaum Ba'ura niki njaluk donga. Datang Bal'am bin Ba'ura njaluk donga supaya dalam perang kemenangan di pihak orang kafir, kekalahan di pihak Nabi Musa dan Bani Israel yang mukmin. Bal'am bin Ba'ura mboten kersa, gak gelem. Akhirnya dipaksa tetap gak gelem. Akhirnya para bapak, para pemimpin pengarepe wong kafir niku sowan Bal'am nggawa hadiah. Nggawa hadiah kathah. Cilokone Bal'am niku nampa. Diberi hadiah niku nampa. Terus ada kesempatan bagi orang kafir mendesak untuk berdoa. Doa untuk kemenangan orang kafir, kekalahan Nabi Musa dan kawan-kawan. Tetap Bal'am bin Ba'ura boten kersa. Akhirnya para bapak, tokoh-tokoh kafir wong 10 niki sowan dateng bojone Bal'am. Mergo Bal'am niku selalu nurut ambek bojone. Bojone digawakno dhuwit emas, dhuwit perak 10 bonger penuh.
Satu bokor kumbuh isi berapa dinar, berapa dirham. Niki 10 bokor. Ambek sing wedok diterima. Diterima. Sing wedok didesek oleh tokoh-tokoh kafir supaya merayu Bal'am mau mendoakan. Kalau bapak akhirnya ambek sing wedok dirayu. Niki ceritane panjang, kula cekak sementen mawon. Ceritane panjang. Walhasil akhirnya Bal'am niku gelem donga. Nggih. Gelem donga. Padahal donga niki mboten kathah, nggih sak kalimat mawon. Oh Bapak, begitu ndongaku kuwalik. Ndongakno kemenangan bagi orang kafir, kekalahan atas Nabi Musa dan kawan-kawan. Leh ndongaku kuwalik. Kemenangan bagi Musa dan kawan-kawan, kekalahan bagi orang kafir. Sampai wong kafir menegur, Bal'am, apa kamu enggak merasa apa yang kamu ucapkan? Didesek, akhirnya ndongakno kekalahan atas Musa dan kawan-kawan, kemenangan bagi orang kafir. Langsung ilate diudut ambek malaikat. Sampai ngelembreh dumugi udel. Akhirnya Bal'am bin Ba'ura naudzubillah min dzalik sedo tanpa membawa iman. Para bapak, kula jenengan niku nggih diuji ambek Gusti Allah. Dicoba nggih. Dicoba kuat apa ora. Ujian niku nggih macam-macam. Kadang-kadang ujian lewat bojone, kadang-kadang ujian lewat anake, kadang-kadang diuji jasmanine, kadang-kadang diuji bandane. Niku sedaya panjenengan ngalami kabeh. Nggih. Ujian-ujian iki monggo kita ndonga datang Gusti Allah, muga-muga panjenengan sabar ridho ujiane Allah Subhanahu wa taala. Saniki kula badhe nyeritakno sing jenenge Luqman Al-Hakim. Niku sederek kali Bal'am bin Ba'ura. Mbek Nabi Ibrahim niku ponakan putu ponakan. Jadi Luqman niku nek nyeluk Nabi Ibrahim mbah. Mboten mbah kandung tapi mbah iringan. Maka Nabi Ibrahim dulur ambek jenenge Nahur. Nahur gadah putra Ba'ura, Ba'ura gadah putra Luqman Al-Hakim. Para bapak, Luqman niku modele kaya apa? Para bapak, beberapa imam, beberapa ahli tafsir niku menciptakan bahwa Luqman niku diuji Allah pertama dadi budak. Dadi budak yang berkulit hitam, berkebangsaan Habasyah, Al-Habsyi Habasyah. Ujiane ku dadi budak, diperjualbelikan di pasar. Para bapak, sahabat Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhu niki nerangaken bahwa Luqman Hakim niku wonge pendek, nggih.
wonge pendek, irunge pesek. Nggih. Wonge pendek, irunge pesek, kulite ireng. Nggih. Kulite ireng. Bapak anggadhahi otot-otot yang kuat. Nggih, dibayangno wonge kulite ireng, pendek, irunge pesek, nggih. Lambene kandel. Nggih. Lambene kandel, nggih. Irunge pesek, nggih. Rupane ireng. Delamaane pecah-pecah. Nggih. Ku kan nggambarno kaya wong sing nggih pantes nek dadi budak. Wonge pendek, kulite ireng, pesek pisan, lambene kandel, sikile delamakane ku pecah-pecah. Para bapak, Luqman niki diberi hikmah kali Gusti Allah. Ucapane merupakan hikmah. Setiap mengucapkan sesuatu merupakan hikmah. Tindakannya juga selalu mengandung hikmah. Mulane dijuluki Luqman Al-Hakim. Para bapak pengane diberi usia yang panjang. Usiane sampai 1000 tahun. Menangi kenabiane Nabi Dawud. Padahal Nabi Dawud itu sik dangu, ku menangi kenabiane Nabi Dawud. Para bapak, kata-kata hikmahnya niki nggih menjadikan Gustine bendarane ku tertarik. Para bapak nate jenenge Luqman niku disate teng pasar nggih. Disate teng pasar. Nalika disate teng pasar kalian Gustine nggih, kalian Gustine niku setiap badhe ditumbas tiang niki ditakoni sampean badhe numbas kula niku kangge napa? Kangge napa? Dijawab kanggo nggarap sawah, napa kanggo napa ngurusi perusahaan. Pengane dawuh aja, aku aja mbok tuku. Aku aja mbok tuku. Aku gak gelem. Sampai tekan ana wong lanang niki arepe tuku tengene Luqman. Ditakoni ambek Luqman, "Zaman badhe numbas kula niku kangge napa?" Kangge dadi tukang jaga lawang. Dadi sampean engko tak dadekno satpam jaga lawang nunggone anakku wedok. Jaga lawang. Wis bangane dawuh nek ngoten nggih kula sampean tumbas. Para bapak akhire dituku nggih. Kalih wong lanang niku dituku. Bareng ditumbas dibeto mantuk estu kengken jaga lawang. Bendarane niki sing numbas niki duwe anak wedok 3 sing lacut.
Bariyatun. Bariyatun niku lacut. Cara saiki nek manane bariyatun ku begenggek. Jadi anake telu iku kabeh dadi begenggek. Nggih. Para bapak, kapane si majikan juragane niki badhe kesah urusan ekonomi, urusan sawah, urusan perusahaan. Luqman niki didhawuhi, Luqman anakku telu iku tak sikep neng jerone omah. Omahe tak kunci, ya, kuncine gawon. Aja oleh metu. Neng jero omah wis tak siapi makanan, tak siapi minuman, wis tak siapi kabeh. Ya. Iki aja sampai metu. Jogonen awakmu dibalik pintu. Dibalik pintu berarti neng jero. Neng jero pomo omah niki neng jero Luqman yoga lawang. Dipesen alih juragane anake wedok aja oleh metu. Kula bapak akhirnya bareng juragane kempun kesah. Anake wedok telu ku memaksa Luqman niki supaya buka pintu. Muga kuncine dibeto kali Luqman. Mboten purun karena ayahnya perintah jangan dibuka. Loh bapak dilukai. Di Luqmanku dilukai. Iki coba meneh. Wis dicoba dadi budak, dicoba maneh. Ambek anake majikanku dilukai sampai berdarah. Akhirnya kuncine direbut ambek anake. Dibuka metu anake. Pancen bariyah. Bariyaku nek cara Jombang ya begegek. Tapi nek kiai nek maknane wadon sing lacut. Kebetulan para bapak di negeri itu memang banyak sekali nggih wong lanang sing bari. Di wong lanang sing lacut. Nah, dadi anake majikanku telu niku nggih ngoten. Sebelum ayahnya datang, anak wedok telu wis teko dhisik. Langsung mlebu kamar. Nggih. Luqman niku hanya diam, mboten ngomong mboten apa. Namung darah sing berceceran niku dibersih supaya juragane gak weruh. Nggih. Dibersih, mung diam, mboten lapor napa-napa. Akhirnya juragan niku teko, nggih. Juragan menduga anake gak metu. Padahal anake ku metu, memaksa. Maka Luqman sampai dilukai, sampai berdarah. Besok malih ngoten malih. Majikane medal malih diwekas. Lawange aja dibuka, ya. Anak-anakku wis tak siapi apa sing dadi kebutuhane ning kamar. Dilukai lagi. Bapak. Dilukai lagi sampai berdarah. Nggih. Mendel mawon. Nggih, dilukai nggih mendel mawon. Namung darah sing berceceran niku dibersih
dibersihi supaya juragane gak weruh. Ngaten terus akhirnya anake wedok sing dadi begenggek ku sadar-sadar dhewe. Ayo budaha basah ku ya apa tak sakiti. Ya. Ora sambat tak sakiti gak lapor neng bapak. Tetep ibadah kok dadi aku kalah. Akhirnya para bapak tobat, anake sing gedhe sing nomor 1 tobat. Bareng tobat adike sing nomor 3 sing ragil ya ngono merhateno. Lukman iki ya apa? Disakiti ora sambat, disakiti ya gak wadul, ya gak kondo neng bapak. Meneng wong ibadah sampai Mbak Yuku tobat. Mosok aku kalah mbek Mbak Yu. Nek Mbak Yu tobat, aku ya tobat pisan. Akhirnya adike sing ragil tobat. Para bapak, akhirnya terus pundi sing tengah. Sing tengah merhatekno pisan, nggih, datang Lukman niki. Akhir tertarik pisan ambek sabare Lukman, ambek napa jenenge ibadahe Lukman. Akhire nggih sing tengah niku tobat pisan.